Woi lah dalah. Ramo, per, per, ramo. Ya kan dijajal saya pecah nak, nak pecah guys. Bah kan ati kentongi, nyano ya bah, tangi kentongi, kentongi bah, kentongi tangi ya bah. Indo gak apa-apa. Niki yo kamban. Iya piye, sarane piye? Ya yo piye dan. Dah ngele. Iya kok, kok iso. Yo ngene iki. Lempar yo lempar. Iya tenang gawe ti. Ono ora apa. Kata gage. Lah ya. Maling. Lah ngewet tenyam lan pis ya. Ya. Ngasih cetek nih kita. Ya. Nah. Wak. Lek sini pun. Ya bener bener ngecil ya. Nah ya. Ya kan apa ini nih. Oh ya berarti madak nih. Cincin norok no. Cincin kancani saya terkono aku saya melayu sahur sahur dikerut oke orang di persiapan mau kayak